Wong Jawa kuwi kerep disalahpahami, dudu merga budayane elek, nanging merga akeh wong mung ndelok saka njaba. Wong Jawa ngobong menyan langsung diarani sirik, nanging wong liya ngobong bukur diarani pewangi ruangan. Wong Jawa nganggo blangkon diarani dukun, nanging wong nganggo sorban langsung katon ahli agama. Padahal blangkon lan sorban kuwi padha-padha sandangan. Sing mbedakake mung pikiran wong sing nyawang. Wong Jawa semedi diarani klenik, nanging yen jenenge meditasi langsung diarani healing lan self improvement. Wong Jawa tirakat diarani aneh, nanging puasa detox lan intermittent fasting malah dianggap gaya urip sehat. Wong Jawa ngomong weton diarani kolot, nanging ngomong zodiak malah dianggap lucu, gaul lan modern. Wong Jawa ngrawat keris diarani mistis, nanging wong koleksi katana diarani pecinta seni lan budaya. Kadang sing direndahke kuwi dudu tumindake, nanging merga tumindak kuwi nganggo jeneng Jawa. Yen tradisi lokal langsung dicekak dadi tahayul, yen nganggo basa asing munggah derajate dadi filosofi. Iki sing nglarani ati, budaya dhewe disebut kuno. Nanging yen dijupuk wong njaba disebut eksotik. Nanging wong Jawa ora perlu nesu kebacut. Budaya ora butuh bengok-bengok supaya katon mulya. Sing penting awake dhewe ngerti maknane, njaga adabe lan ora isin marang oyot leluhur. Amarga wong sing lali marang oyote gampang digawa angin jaman lan gampang isin marang awake dhewe. Elingo, menyan ora otomatis sirik, blangkon ora otomatis dukun, keris ora otomatis musyrik. Sing peteng kuwi dudu budayane Jawa, nanging pikiran sempit sing ora gelem sinau ning ngaku paling padhang.